takoki, sampean niku seneng ndi gak ikhlas tapi 100 juta mbek ikhlas 10.000. Takmir iki sing gak takoki takmir. Gak ikhlas tapi 100 juta mbek ikhlas 10.000. Marem ndi wis ngono ya. Utawa kira-kira masjid iki cepet dadine cepet ndi. Dan prakteke sesuk nalika ning ngarsane Allah taala. Kowe mbiyen gak kokon salat kok gak salat nyapa. Kowe mbiyen gak kokon zakat kok gak zakat nyapa. Kowe mbiyen gak kokon poso gak poso nyapa. Kulo niku mboten saged ikhlas Allah. Kira-kira iku didupak malaikat apa malah dicucup tanganmu? Iya dicucup bun-bunanmu ambek disedot nyawamu, paham ora? Kula nek mirengaken ngoten niku kok kula dados jenengan ndredeg kula. Kula ket mulai teng mobil dados mulai mergi ageng nika kula pun mireng dawuh-dawuh Kiai Muhaimin, betapa luar biasanya Romo Kiai Barisi, betapa istiqomahnya, betapa khusyuknya, betapa ngalime. Wah, kula mek mbayangne piye lek dadi anake utawa dadi putune. Nggih. Kan yo bahaya. Duwe mbah kengalimen, duwe mbah kapien niku bahaya lho, Pak. Artose kula nggih malih rada oh berarti kancaku ki akeh. Nah, kanten kula piyambak niku nggih putune kiai, anake kiai. Mas yo bentuk kula kaya ngeten iki. Atus kula nggih, was tenang iki. Kancaku ndredeg akeh. Saestu mboten nek sekelas Romo Kiai Barisi dipun kholi, umume wong niku dikholi supaya ana hadiyatul ahya lil amwat. Tapi nek kados beliau-beliau niki mboten pancen sing butuh niku awake dhewe. Idza dakhalal maqabir summa qal fatihatul kitab wa qul huwallahu ahad wa alhaqumut takasur wa qal inni ja'altu ma qara'tu min kalamik li ahli al-qubur minal muslimin wal muslimat kanu syufa'a lahu ila Allah yaumal qiyamah. Nalika awake dhewe ziarah, nalika awake dhewe sowan masyayikh, nalika awake dhewe niku ngadep, tujuannya bukan untuk kemudian ndongakne beliau-beliau, tidak. Kalau kelas kita untuk kemudian sowan wonten ngarsane Romo Kiai Barisi dalam kondisi seperti ini, menika murni pancen awake dhewe kuwi butuh disyafaati, butuh ditulungi nalika dina kiamah ana ngarsane Allah Subhanahu wa taala, bukan beliaunya. Beda sebetulnya dengan gitu kok nek awake dhewe sok ana sing kholi wogak niku wallahu alam. Bentuk-bentuk kaya awake dhewe niku duka sapa sing siap urunan siap ngekholi wis duka. Karena melahirkan anak yang baik, yang berbakti, kemudian mau mengeluarkan sesuatu untuk orang tuanya yang sudah meninggal itu ya tidak mudah. Tidak mudah. Kalau matur Romo Kiai Barisi ini selesai, Pak. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubuh. Orang yang beruntung itu adalah, ini kata Imam Ghazali. Imam Ghazali mengatakan, tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubuh. Uang untung itu uang sing sedo, kemudian dosa-dosanya juga ikut selesai. Permasalahannya kabeh dosane awake dhewe iki sifatnya mutaaddi. Kita itu sangat inspiratif sekali untuk melakukan hal-hal yang tidak benar, sangat punya potensi diteruskan oleh generasi berikutnya. Wal wail at-tawil man mata wa tabqa dzunubuh. Yang paling celaka itu adalah orang yang mati tapi dosane panggah mengalir. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum asar itu apa? Cara tafsir Jalalain, asar itu adalah ma ustunna ba'dahum, apapun yang dilakukan setelah kita meninggal karena terinspirasi oleh kita, itu namanya asar. Jadi awake dhewe sesuk sakjane mati niku nggih ya mati ngono ae sakjane. Ya padha kambek kul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kita ini mau berlari sejauh apapun, wis to sampean arep ngindari sing jenenge mati modele kaya apa, arep vaksin ping 19. Tapi nek wis wayahe mati iku sakjane gak masalah. Sing masalah iku terusane ayat. Summa turadduna
ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Permasalahannya adalah setelah itu, setelah kita meninggal, pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala itu buka CCTV, Pak, enggak tahu error. Padahal harapan kita itu ada beberapa CCTV yang memang benar-benar kacau. Sing nyebabi kelakuan-kelakuannya awake dhewe iku ora patek ditulis nang ngono kuwi. Asar, Pak. Niki desa niki namine napa namine? Citra. Nah, desa Citra niki misale. Oke, kaya Mbah Yai Barisi kados wau dipun dawuhaken kalian salah setunggali alumni Romo Kiai Muhaimin dipun dawuhaken ba'dal maktubah khususnya ba'dal fajr maos tahlil sekian sampai sekian. Kok kemudian itu ada santri-santrinya, ada masyarakat sekitarnya, putra-putrane nerusne. Asar, Pak. Kapanpun itu dilakukan, selama itu pula akan merupakan jariah untuk Romo Kiai Barisi. Permasalahannya yang desa Citra ini kemudian gak tahu ono keplek, gak tahu ono adu jago, gak tahu ono otok, mau ono sengawiti, terus alhamdulillah iso istiqomah sampai dino iki. Misalnya ya, lo iku kan, yo terus Pak. Lengkeh, Pak. Idza mata ibnu Adam in qata'a minhu amaluhu illa min salas. Selesai semua bagi Romo Kiai Barisi. Shadaqatin jariyah. Kula yakin apa yang beliau jariyahkan jauh lebih besar daripada apa yang beliau wariskan terhadap anak-anaknya. Niku mesti kiai mesti ngoten niku, pun sak sugih-sugihe kiai. Kok ana kiai warisane luwih gedhe tinimbang jariyahe, niku pancen rada setengah-setengah kiai ini. Umumnya mboten enten. Umumnya mboten enten. Sebesar apapun kekayaan seorang kiai, kiai ku rata-rata sugih, Pak. Aja mau anggap kiai gak patek sugih. Kiai rata-rata sugih. Yo mek akhir-akhir iki tok ana wong gak iso sugih terus moro-moro yo apike santri ku ngene iki gak patek sugih. Yo santri balul. Gak iso, Pak. Izzud dunya bil amwal wa izzul akhirah bisalihil a'mal. Gak bisa, Pak. Kiai rata-rata pancen rada duwe, Pak. Dan az-zuhdu itu la bil khuluwil yad anil amwal. Zuhud itu sama sekali tidak berkaitan dengan dia punya atau tidak akan sesuatu, tidak, Pak. Tapi adamul mahabbah, yakni adamu mailil qulub lid dunya itu zuhud, Pak. Bahkan az-zuhdu niku talabut takassub wa qasrul amal cara Imam Malik bin Anas radhiyallahu taala anhu. Dan rata-rata kiai-kiai ini megawe, Pak. Makanya tidak benar kalau tadi yang apa disampaikan oleh Romo Kiai Muhaimin bahwa ono kiai pidato terus ngarap-ngarap amplop niku mboten patek kiai niku. Jelas niku. Kiai niku kudu pun sugih. Wong kula durung patek kiai pun rada sugih kok. Lho saestu. Mboten nenten. Wong kiai niku rata-rata gerahe kencing manis, kolesterol, asam urat. Kabeh berkaitan panganan enak, Pak. Berarti gak kiai kok muwelas, gak enek, mboten saged. Dan lagian pun dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, pokok wong khidmah neng ilmu ngaji tenan, nyantri tenan, babakan donya gak kangelan, Pak. Innallaha Subhanahu wa taala takaffala li talibil ilmi birizqi bitakaffulin khasin. Niki dawuh Al Imam Abdullah Ba'alawi Al Haddad. Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqi bitakaffulin khasin ba'da takaffulihi al-am tahta qawlihi wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Pokok santri, pokok alumni wis gampangane ngono ya. Iku khususnya alumni Ploso ana iku sing hahe ho iku mau. Iku alumni Ploso kabeh iku hahe gak jelas yo. Kok saiki rada angel lek mu blantian. Berarti lek mu nyantri gak patek tenanan. Wis ngono tok wis intine. Mondok neh ae. Pokok awakmu kok boyong 4 tahun, 5 tahun rabi barabi rodok kangelan ekonomimu, wis mondok neh, nyantrimu gak tenanan. Utawa ada yang kamu tinggalkan dari langkah-langkah masyayikhmu. Mesti niku. Makanya Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari mengatakan, idza lam yasil qasidun ila maqsudihi falyalam anna mujiba hajbihi i'tiradan khamiran qalbahu ala ba'di syuyukhihi fi ba'dil awqat. Pokok ana alumni, ana mutaharrijin kemudian tidak sukses di rumah, pasti ada sesuatu antara dia dan gurunya. Mbali onne. Apa meneh urusan babagan
budal neng pasar jam 7 sampai jam 4 gak ono sing payu, jelas masalah kowe. Mergo nek santri ndelok dawuh kaya mau, innallaha takaffala li talibil ilmi birizki, kudune awakmu sebagai santri mlebu pasar jam 7, umume wong mulai jam 4, kowe jam 09 kudu wis mulai. Kudu wis mulai dengan hasil yang sama dan lebih berbarokah. Kudune ngono. Nek ora balik. Mondok neh. Artosé kalau hal semacam ini kula nggih mikir ya nek sing dikholi sapa ngoten nggih. Lah kholi mbayai lho Pak, nggih paling penting awake dhewe sowan lah. Uzkur hadis as-salihin wa wasmahum fa bidzikrihim tatanazzalu rahmat. Wa hadur majalisahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha idza mamatu wa kuburahum zurha idza mamatu. Sudahlah, tugas kita ke sini adalah sowan. Bagaimana beliau berkenan untuk kemudian berkahi kita. Senamung ngoten niku tok pun mboten wonten tugas lintune. Apa maneh niki wau ana napa namine niki? Peresmian masjid. Ini semua digagas mungkin oleh panjenengan-panjenengan semuanya. Nggih mugi-mugi dados jariah jenengan sedaya, khususnya dados jariah Romo Kiai Barizi. Nggih lah wis akeh lah. Pokoke mboten kurang-kurang Kiai Barizi niku. Wis sedekatin jariah. Lahan beliau sendiri beliau korbankan untuk pondok. Mesti niku. Ora diwarisno, wong rata-rata kiai pancen gak maris donya. Saestu niku. Bapak kula niku selalu bercerita. Nalika simbah kula simbah Kiai Ahmad Jazuli wafat, menika kagungan putra 6, kakung gangsal, putri setunggal. Mboten ninggal napa-napa. Blas, mboten ninggal napa-napa. Bahkan hanya meninggalkan tanah yang sangat sedikit untuk dibagi anak 6. Sangat kecil. Kados kebon ngoten, alit sangat. Terus meninggalkan beberapa uang. Yang uang ini hanya cukup untuk kemudian nyoba nggih. Nek teng nggen kula enten istilah lek badhe wafat ngoten niku dalune enten slametan, enten fidaan. Mriki nggih ngoten. Oh, sami ngoten niku. Oh nggih. Sampeyan yo dalile ngono iki. Bid'ah tenan yo. Lho, lek gak ero dalile awakmu masalahe. Ya ngono kuwi senggari kadang-kadang santri NU ketok bodone. Wah, anggere nglakoni tok e. Lho. As-shadaqah ba'da dafni. Niku ya sawabuha ila yaumis sabi. Oh ngeten, as-shadaqah niki dawuh Sayyidina Umar. Dawuh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. As-shadaqah ba'da dafni. Sedekah yang dikeluarkan keluarga setelah napa namine? Memakamkan jenazah, setelah menguburkan jenazah, ya buqa sawabuha ila sab'ati ayyam. Ila salasati ayyam, keliru kula. Ila salasati ayyam. Wa shadaqah fi salasati ayyam ya buqa sawabuha ila sab'ah. Wa shadaqah fi yaumis sabi ya buqa sawabuha ila 25. Wa minal 25 ila arba'in. Wa minal arba'in ila al-mi'ah, wa minal mi'ah ila sanah, wa minas sanah ila alfi am. Sedekah yang dikeluarkan keluarga orang yang meninggal setelah dia memakamkan jenazah keluarganya, niku ganjarane akan bertahan sampai hari ketiga. Makanya ono telung dinanan, ya bra. Bergui ganjarane bertahan sampai hari ketujuh. Makanya ono pitung dinanan. Para masyayikh kita sudah bermurah hati. Orang ono nyelawenan, paham bra? Padahal aslinya ganjarane niku bertahan sampai dino keselawe. Tapi gak langsung mencolot singkat padat. Langsung mencolot 40 dino, 40 dino nyatus bar nyatus nyewu. Kabeh yo ono dalile sampean mek. Oh wis pokoke ngoten niku Gus. Sampean kok nglakoni ngene iki ono dalile. Wis pokoke dalil kok pokoke. Yo ngono kuwi gak ketok balule wong NU. Panjen wong NU kadang-kadang yang greget nih wong NU. Waduh sangka ndi misale sowan kiai. Mulai misalnya tangi pundi misalnya kok Banyuwangi sowan nang Lumajang, sowan Mbah Yai, sowan Gus Moh misalnya. Nun sewu Gus dalam mriki pindah silaturahim kaping kalih mriki badhe tabarukan. Gek nyapa lho adoh-adoh tekan Banyuwangi tekan kene tabarukan nih. Ya kudune adoh-adoh tekan Banyuwangi tekan Lumajang ya ngaji. Nuwun sewu Gus, menggah panjenengan ngeten iki hukume pripun? Gak tau tumon ana sahabat sowan Kanjeng Nabi tabarukan iki ene. Ana tabiin sowan sahabat tabarukan iki gak enek. Ya wong NU tok ngono kuwi. Sampeyan niku duwe ati
kemudian sampean jawantahkan dengan berangkat sowan, iku wis ketok nek sampean itu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Sampean duwe karep aku kudu sowan ning daleme Rama Kyai Barizi. Nguri-nguri tinggalane Rama Kyai Barizi, iku wis berkah. Mbesan tekan kene ngaji yo. Ngaji yo. Gus nuwun sewu. Menggah jenengan nek enten tiyang sak majelis nalak ping 3. Megat istrine ping 3, menggah jenengan niku dihukumi talak pisan napa talak 3. Ngono minimal ngono kuwi, paling enggak nyebabi Gus Muh matlaah. Lah tenan, dadi kiai barang ditamoni rada wedi. Lah saiki nek kiai susah kok gak tau entuk tamu aku ya. Lah mergo ngono kuwi. Kan pentingnya ngaji ya. Jadi Masya Allah. Bahkan kadang-kadang dadi putune kiai ini rada seneng. Lho kula ki seneng dadi putune kiai seneng. Seneng. Wah, aku gak tahu tirakat, gak tahu piye, gak tahu kangelan, keramate mbahku nemplek. Kadang-kadang lek pas bab kuwi aku ya seneng. Tapi lek pas bab ngene iki aku ya gak seneng aku. Moro-moro diceluk kon ngaji. Aku gak gelem ya ketok goblok e. Gelem ya rekoso. Ya apa nek sampai mbahku diarani gagal mendidik seorang cucu kan ya bahaya. Kan masalah itu. Kadang-kadang lengkih lah. Makanya jenengan-jenengan sing kebetulan duwe bapak soleh, yo rada hati-hati. Apa meneh duwe bapak ngalim, sing hati-hati tenan. Karena apapun al ilmu niku yarfa'u buyutan la imadalaha. Wal jahlu yahdimu baital izzi wasyarafi. Apa yang hari ini didapatkan Romo Kiai Khazin, yang didapatkan Gus Muh, nuwun sewu, ini semua adalah kerja keras yang dilakukan oleh para sesepuh-sesepuh panjenengan. Belum menunjukkan apa yang panjenengan lakukan. Itu akan dibuktikan dengan benjing putra-putra panjenengan jik keramat napa mboten. Karena bisa jadi kekeramatan yang dibangun secara luar biasa oleh nenek moyang kita ini dihabisi oleh kita karena kelakuan kita. Masalah kalau nu kecil iki dadi anak kiai, Pak. Jadi kalau pun ngerti aslinya kalau nggih rada batin kangen-angen ge aku manggonku ning Jawa Timur. Aslinya ora patek butuh ngaji. Wong-wong Jawa Timur niku pokok angger anak kiai ngoten wis mesti mulya, Pak. Wis penak ae wong kiai lho, Pak. Wong anak kiai wis. Jangankan kok kiai ini, sandale lho tekan ndukur, Pak. Jangankan kok anake, sandale lho diunggah. Artinya kadang-kadang yo mikir iki perlu ngaji ora. Tapi nek gak ngaji nggih ngoten niku. Apapun ta'allam falaisal mar'u yuladu alima. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Penting kita itu ngaji. Penting, Mas yo sampean arep anake sapa wae lah. Mas yo arep anake bupati lah, harus berpendidikan. Harus berpendidikan. Kudu ngaji, kudu sekolah, kudu pinter. Mergo diapa-apano cah pinter ambek cah bodoh itu tetap beda. Dan kita ini semua memiliki KTP menungso, iku yo mek mergo awake dhewe iki rada pinter, Pak. Nek ora patek pinter, iku ngaku dadi menungso gak sah cara Imam Ghazali. Loh, saestu nih, saestu. Imam Ghazali itu tegas. Ketika ngomentari dawe Abdullah ibnul Mubarak, manil ulama, Abdullah ibnul Mubarak menjawab, manin nas, manusia itu siapa? Abdullah ibnul Mubarak mengatakan an-nas al-ulama. Kemudian Imam Ghazali dalam kitab Ihya-nya mengatakan, lam yaj'al ibnul Mubarak minan nas ghaira alim. Coba kamu lihat bagaimana Abdullah ibnul Mubarak tidak mengkategorikan manusia kecuali wong iku ngalim. Li'annal khasiyah allati yatamayyazu bihal insan innama huwa al ilmu. Karena yang membuat kita li'annal khasiyah allati yatamayyazu biha an sa'iril bahaim innama huwa al ilmu. Karena yang membuat kita ini beda dengan hayawan-hayawan yang ada, sapi lah, wedus lah, dan hayawan-hayawan yang lain yang kemarin kita korbankan, sing delalah awake dhewe lolos nggih. Utawa sing delalah jenengan wingi wayah korban mek urun antri kupon. Padha kabeh bangun masjid urun donga.
Sampeyan yo aneh, ana wong bangun masjid sampean urune ndonga, padahal lek ana bupati ate maju sampean niku didongakne bupati sampe disangoni bupati seneng ndi? Loh, gak iki takok tok aku. Kok ana wong Lumajang bangun masjid urun donga, padahal lek gak takoki lamun toh Mas Torik sesuk pengen maju maneh dengan janji wis to, pokoke sak Lumajang kak dongakno kabeh, apa kak sangoni kabeh, sampean seneng ndi takone? Pikir-pikir gregetne awakmu ya nih. Ana wong bangun masjid urun donga, ana bupati pengen nyalon didongakno gak gelem. Ya menggemaskan gak kira, gak pikir-pikir rakyat sampean niku. Sing didongakno wallahu apa mau al muwaffiq ila aqwamit thariq. La ilaha illallah. Lho nggih, li annal khasyah allati yatamayyazu bihal insan an sairil bahaim innama huwa al ilmu. Li annal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Karena kita ini baru disebut manusia karena ada yang istimewa di antara kita. Awake dhewe gak disebut. Coy Imam Ghazali niki cerita tok nggih. Kula mboten pengen ngaji saja nih. Hak. Kula niku teng omah pun ngaji. Makane mriki nggih mboten kula niati ngaji. Kula wau lamun to mboten dibisiki bocah-bocah ning Lumajang nek tukang pijet penak. Kula mboten pengen mriki saestu nih. Yakin kula. Untuk Gus kula wedi. Wong kon ngaji bayangno to Pak. Masyaallah. Mbah-yai kathah sing sepuh-sepuh kathah mosok bayi kon ngaji. Piye to Pak sampean niku masyaallah yakbidullahu al ulama wa yakbidul ilma ma'ahum. Allah Subhanahu wa taala itu selalu mengambil para kiai satu persatu. Dipun sedani setunggal-setunggal. Permasalahane nalika nyedani kiai secara otomatis keilmuan yang dibawa oleh kiai itu juga hilang pelan-pelan. Fatan sya'u ahdasun yanzu ba'duhum li ba'din nazwal air. Permasalahannya kemudian muncul generasi-generasi muda sing sok-sokan iso ngaji, gaya-gayanan iso ngaji, moro-moro celuk ustad, celuk gus, celuk kiai dadak. Nggih dibarokahi Covid lho kan wakeh kiai sedo. Ndak iya to. Barokahi Covid lho, sedo kiai kan kuat. Akhirnya kan gus-gus nom-noman malah tampil to. Lah niki bahaya banget cara Kanjeng Nabi. Fatan sya'u ahdasun yanzu ba'duhum li ba'din nazwal air. Kemudian muncul cah nom-noman macak dadi kiai, tapi apa yang ia sampaikan hanya berujung adu domba, berujung perpecahan, berujung pertengkaran di antara sesama. Makanya wong kula jere Mas Torik kiai ini tasik nom iku ya mergo mlebu neraka ya mergo jek nom niku. Bahayane wong nom yo ning kono kuwi wong al barokah iku mal agabir. Barokah iku nang ngene sing sepuh-sepuh. Ora sing nom-nom ngono. Makane kula mriki yo belas mboten niat ngaji kula guys, pokoke dolan cerita tok. Termasuk nyeritakne dari Imam Ghazali. Sampeyan salah paham Imam Ghazali yo terserah. Pokoknya aku cerita tok. Cara Imam Ghazali, menungso iku baru boleh disebut manusia kalau memang alim. Kalau memang alim. Li annal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Walaysa huwa biquwati syahsi, sama sekali tidak diukur dari sisi kekuatannya. Fa innal jamal aqwa minhu, karena apapun onta jauh lebih kuat. Niki teng Ihya Pak. Nek sampai iki gak ono Pak, aku gak usah mau celuk Gus Pak. Wah, artinya saya bertanggung jawab sekali dengan apa yang saya sampaikan ngono lho. Mas yo kula lek kon dadi kiai, kon dadi guru mboten siap Pak. Dadi guru niku berat lho Pak. Dadi guru niku bertanggung jawab terhadap muridnya hayya wa maita. Teng Lumajang biasa manakipan mboten? Onten mboten kegiatan manakib Syekh Abdul Qadir ngoten onten mboten? Sampeyan tahu krungu dawuh Syekh Abdul Qadir, wa anna likulli man asura markubuhu min jami'i muridi wa ashabi wa muhibbi ana wa likulli man asura min jami'i muridi wa ashabi wa muhibbi akhudhu biyadi hayya wa maita. Garai sampeyan pas manakiban mek ngerokok tok lho Pak. Jan ngopi kabeh ngrasani kok sawi men ya lagi mangane kapan ya jen ngokno Pak dawuhe seorang guru Pak ana likulli man asra ana wa likulli man asra min jami'i muridi wa ashabi wa muhibbi. Saya dengan semua orang yang terpleset, yang jatuh, yang butuh, min jami'i muridi wa ashabi wa muhibbi, murid-muridku, santri-santriku, wong-wong sing demen be aku, akhudhu biyadihi kullama asura hayya wa maita. Kapanpun dia butuh saya akan saya tolong, baik dia masih di dunia ataupun dia sudah mati.
Niku guru, Pak. Makanya aku mau tenan dadi kiai. Nasib kowe gak jelas kok malah nyantri ini wong iki malah rembuk kabeh awake. Kiai kuwi warasatul anbiya. Sampeyan mesti tahu krungu to tukang pidato ngomong al ulama warasatul anbiya. Tugas pokok anbiya memastikan umatnya untuk selamat dari api neraka. Ora ono, Pak. Masih Kanjeng Nabi ana awwalu ma yaftahu babal jannah. Walaupun Kanjeng Nabi dawuh aku wong pertama kali buka lawang surga. Prakteke, Pak, prakteke. Wong Kanjeng Nabi ambek ibu-ibu kalah cepet kok. Lho, saestu. Saestu. Fatubadiruni imraatun. Niku sahih. Nalika surga sesuk gak buka, ngerti-ngerti aku disalib mbek ibu-ibu. Artinya apa, Pak? Sampai nek pedahan nggo mobil moro-moro disalib ibu-ibu tanpa riting, sampean sing tenang. Wong Kanjeng Nabi disalib. Loh, tapi memang begitu, Pak. Kanjeng Nabi buka, Pak. Kanjeng Nabi buka. Mantun niku memastikan semua umatnya untuk kemudian masuk ke sana. Illa man aba. Illa man aba. Semuanya harus masuk ke sana. Pokok ono sak titik sangka keimanan nang jero atine, semuanya harus aman, semua harus selamat. Ya alhamdulillah awake dhewe sing akeh dosane iki ndelalah sampai Allah Subhanahu wa taala ditakdirno dadi umat Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya alhamdulillah. Lah tak saya takoki, lamun toh kiai ku peneruse para nabi. Lah lek Kanjeng Nabi tugase ngono kuwi, Muhammad turun dulu, dicek dulu, siapa tahu ada umatmu yang masih layak masuk surga. Ngecek, sitok dicek. Nah nek kiai tugase ngono kuwi mbasan arep mlebu surga, nuwun sewu kiai. Diomongi malaikat, nika tasik wonten santri panjenengan kencrit wonten neraka. Ya lek kula sing dadi kiai nggih, mboten kenal kula. Lah aku langsung ngene tegas saya aku. Lek Kanjeng Nabi nyekel kuncine, mudun, ngecek gak masalah, balik jek buka. Lah lek awake dhewe sing ngecek terus munggah wis tutup. Ya gak pikir loh, Pak. Saiki dipikir tenan, arep nyelametne wong dipikir tenan. Makanya bagi beliau-beliau yang memang siap dadi kiai nggih, memang iya kelasnya, Pak. Kayak kiai kudu istiqomah loh, Pak. Kados wau dipun dawuhaken, alladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu. Alladzi qalu rabbunallah tsumastaqamu. Angger kiai mesti duwe istiqomah, Pak. Lah awake dhewe istiqomah ya maksiat to, Pak. Paling enggak ya golek hiburan. Ora dianggap maksiat sebagai hiburan. Awake dhewe pengajian ini paling seneng ya ndelok mercon mau lho. Lah ya Allah. Tapi wong kula niku santri nggih. Santri niku penake dadi santri. Penake dadi santri iku iso matlaah, iso maca kitab ndelok dawuh-dawuh ulama-ulama senyenengne. Makane dawuh-dawuh ulama senyeneng-nyeneng niku mboten ate lali kula. Kula pun matur. Kalau Mbah Romo Kiai Barizi kemudian istiqomah fil ibadah wal ubudiyah, fil khidmah, fil mutalaah. Ya kula nggih gadah istiqomah, dosa. Tapi kula nggih tenang. Wong dawuh Kanjeng Nabi, ummati ummatun marhumah. Umatku iku umat sing diwelasi Allah Subhanahu wa taala. Tadkhulu kuburaha bidunubiha. Rata-rata umatku sesuk iku mlebu kuburan sangune dosa. Nah iki kita masuk kita, kita masuk ini. Rata-rata lho, sahih niki Pak. Positif niki. Sangat bertanggung jawab sekali kula. Tadkhulu kuburaha bidunubiha. Tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha yumakhasu bistighfaril mu'minina laha. Ketika dia keluar dari makam, ketika dia keluar dari kubur dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, blas gak duwe dosa. Sebab tangga-tanggane dulure kabeh gak waleh-waleh jalune istighfar. Ya kayak mau. Dadi dalil khusus kanggo wong NU. Mergo sing percaya ngene iki mek wong NU tok. Iki lek wong NU gak apal dalil iki ya salah dhewe. Lah kula hafal gak cekeli tenan. Gak cekeli tenan. Dadi aku sesuk lek sampe kanca-kancaku gak gelem njalukne istighfar aku gak tutuki tenan. Wa inna hadiyatal ahya lil amwat al istighfar lahum. Kan ngene, cara lengkape hadis ngene. Mal mayyit fi qabrihi illa kal gharikil mutaghawwis. Uang iku lek mlebu kuburan lho Pak, kuburan iki medeni tenan iki aja. Lho, Sayyidina Utsman niku diceritani neraka, diceritani lho saestu kana Utsmanu idza waqafa ala qabrin baka. Faqila lahu limadha tabki wala tabki idza dzukiratin nar wal jannah. Sama niku nangis nyapa? Wong sampean niku diceritani neraka surga gak tahu nangis. Kemudian beliau berkata, Rasulullah itu tahu dawuh
al-qabru niku awwalu manzilin min manazilil akhirah fa inna jaminhu fama ba'dahu aisar, tapi wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Kuburan itu pos pertama Pak, terminal pertama akhirat Pak. Nek sama nang kono selamat beres, sak bariku beres. Nek neng kono kecantol wassalam. Kira-kira ngono, kira-kira cara murad bebasnya wis ngono kuwi. Bahkan Rasulullah niku pancen nate dawuh, ma raaitu mangdaran qattu, saya tidak pernah melihat apapun sama sekali illa wal qabru afdhu minhu, kecuali kuburan jauh lebih mengerikan daripada itu. Ini dawuh Mbah Kanjeng Nabi. Aku mau nyeritakne apa sampai lali ya. Nyeritakne penake dadi umate Mbah Kanjeng Nabi. Aku los kak cekeli terus Pak. Pokoknya hadis-hadis sing kira-kira nyebabi aku selamat kak cekeli terus. Sing kak gawe hujah ning ngarsane para malaikat kuwi nek arep nyeret awake dhewe aut-autan. Lah, tak estu, gak iso. Nabi kita langsung ngono saya gak iso. Aku apal akeh dawuh Kanjeng Nabi, gak iso langsung awakmu iku wis dadi kiai panggah salah panggah keliru. Lah, kapan aku dadi kiai? Sing nyebut aku kiai yo mek MC tok. Iki mau lho, cek tasih lho. Nama lengkapnya KH Abdurrahman. Saking kurang penggaweane MC ini. Gak iso aku gia. Lah, tak es tuh penak-penake wong iki dadi Gus. Penak wis Gus wis top. Salah pantes. Keliru yo dimakfu. Kiai Pak gak oleh Pak. Kiai sampai wau didhawuhne Mbah Yai Muhaimin gitu, koyok sepur. Lurus, ya bener tonton mandek bis mandek, tapi sampean kudu ngerti. Kia sepur sekali ono masalah nang rile, sekali ono masalah glempang korbane mesti akeh banget. Aku kok jadi sepur lurus, gua gak bisa, bahaya itu, gak bisa. Gak iso, aku gak cocok belas aku. Lah piye to? Lho, Kanjeng Nabi dawuh. Dadi wong iku sing lek pengen rada awet sedengan-sedengan. Ya saestu masyaallah. Ya dhahabus salihun al awal fal awal wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. Wong iku sing umure gak patek dawa sing apik-apik. Ya dhahabus salihun al awal fal awal. Delok ento. Corona kaya ngono bantere kaya ngono ganase. Sing awet ya awake dhewe. Mereka tidak minas salihin, jajal minas salihin, ya wes saiki ya ditahlili. Lah, ya dhahabus salihun al awal fal awal, wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. Iku sing awet-awet, iku biasanya khusalah. Man sama nek pengen awet, ojo gak usah repot-repot dadak amen ngecek ning rumah sakitnya. Gak, ojo api-api. Yo api ngono tok tapi ojo kapiken. Mokok sampean lus terus. Iki engko lek sampai pangeran kangen sekali baute nglokor wong solih-solih ku wahing tok kadang ya bablas tapi gak patek solih wis ben isuk rumah sakit aman. Lho Masya Allah lho saestu ya dhahabus solihun Allah tapi ojo terus blas gak ono apike. Mereka cara Imam Ghazali, mana-mana nih Imam Ghazali. Kalau nanti mau setengah kitab Minhajul Abidin, saya kailing-ilingi awalnya. Kama taqadza dzamba wal aud ilaihi hirfah. Wes tenang Pak, masuk kailing-iling, ono sing kailing-iling. Oh, aku sampean mau iling-iling, apa sing kailing-iling? Kama taqadza dzamba wal aud ilaihi hirfah, fattahidit taubata wal aud ilaiha hirfah. Ojo mantuk-mantuk, koyo paham sampean mantuk-mantuk. Aku malah gak sidon terusne malah Artinya sebagaimana sampean iku telaten nglakoni maksiat, sampean ojo sampai gak telaten nglakoni tobat. Tapi alhamdulillah, kak sawang-sawang angger santri iku mesti telaten tobat. Lah iya ta Pak, awake dhewe kuwi isu-isu dijak Romo Kiai Barizi, dijak putra-putra Kiai Barizi jamaah istighfar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Metu ke masjid lho, wis nyikat sandale kancane. tenang, santai ya ta. Ya biasa berproses. Zuhur jamaah maneh, sandale wis anyar neh. Tapi bagus, memang seperti itu. Karena al-mu'min khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira dzakara. Memang orang mukmin, santri sejati seperti itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wis ngono kuwi. Pokoke dididik salah, dididik tobat salah neh. Pokoknya salah tobat, salah tobat, salah tobat mati. Lah iku mukmin. Mukmin sejati. Wong gak mukmin salah tobat, salah tobat, salah mati. Lah iki. Loh, estu lho kula gak tahu, hadis kula gak ada. Kak cekeli tenan, kapalne tenan. Apa neh ya hadis sing modele ngono kuwi. Saya kak golekno neh tenang ae. Ma min mu'minin illa walahu dzambun ya'tadu alfainah ba'dal fainah. Kak omongi, nek dadi sepuri kadang-kadang ya bahaya. Ma min mu'min ora ana ute wong kang iman illa walahu dzambun ya'tadu alfainah ba'dal fainah. Ya'taduhu hatta yufariqad dunya wal mu'min khuliqa mufattan tawwab nasiyan idza dzukira dzakara. Seorang santri sejati iku mesti duwe dosa sing telaten ia lakukan sampai modar. Lho nggih. Illa walahu dzambun ya'taduhu alfainah ba'dal fainah hatta yufariqad dunya. Ngono bahasane kleru aku mau. Ya'taduhu alfainah ba'dal fainah, dadi dosa sing dilakoni terus menerus hatta yufariqad dunya, sampai mati. Sama aja gaya-gayanan, aku gak duwe ngono kuwi. Gayamu apa-apaan, aku sing setengah kiai duwe apa meneh awakmu, aja gaya-gayanan awakmu. Langitmu kan dosa iku kudu ketok. Sing paling bahaya itu dosa sing ora patek ketok kuwi. Yang membuat ketidaktahuan itu membuat kita ini sok-sokan baik di hadapan banyak orang. Dosa yang paling bahaya adalah dosa yang nutupi atine awake dhewe sampai awake dhewe merasa lebih baik dari orang lain di hadapan banyak orang. Sampeyan niku kan kabeh dimulyakne wong, dicucup tangane dan lain sebagainya, wong jek ngregani sampean mergo Allah taala gak tau buka dosane sampeyan. Sampeyan kuwi bedane ambek wong-wong sing saiki nang lapas, sing saiki nang dindi, sing saiki dibuli wong mergo kesalahan-kesalahannya, kono konangan sampean durung. Wis titik kuwi tok. Dan yang membuat saya ini kemudian iso yak-yakan nang kene ya padha ae. Padha ae. Wah Gus, Masya Allah, aku mau teko walami wong pirang-pirang. Karena semua itu tidak pernah tahu kebusukan yang selalu saya lakukan, yang selalu ditutup rapat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi aja sok-sokan gak duwe, aku gak duwe lek dosa model ini gak duwe. Aku wis Masya Allah pokoknya, aku wis jenis satu-satunya. Enggak. Dul. Gak ora. Awakmu malah lek gak duwe dosa bahaya. Sampeyan gak ngerti. Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari menampilkan satu hadis sing membahagiakan kita semua. Laulam tudznibuna, lamun awakmu kabeh iku ora padha nglakoni dosa, la dzahaballahu bikum. Kowe nek kabeh iku apik kabeh, sak lumajang apik kabeh, langsung banjir bandang iki teko. La dzahaballahu bikum, semuanya akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki kok umat apik rame, eksekusi semua, habis semua. Wala jaa biqaumin yudznibuna, tapi fayastaghfirunallah fayaghfiru lahum. Kemudian didatangkan, lho ini hikam iki positif iki. Lah sampai gak ono, dokno aku gak apa-apa. Lho yakin aku. Positif iki. Lho, iki pentingnya ngaji itu goleki barang-barang sing gampang. Wong ngaji kok goleki sing angel ya aneh-aneh lho ya aneh. Lah enggak, dengki ngoten niku. Tapi prinsip bangunan kita menjadi santri, menjadi pengen baik itu penting. Baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan di sisi sesama. Aja pisan-pisan ono di antara kita, apa meneh nahdiyin, apa meneh santri ngerasa aku gak penting tonggo, gak penting wong liya. Bagaimana penilaian orang itu ndak penting. Yang penting bagaimana Allah Subhanahu wa taala. Iki urusanku mbek Allah taala, ora urusanmu. Gundulmu cepot. Gak iso. Lek teng mriki umum mboten, nek jenazah badhe digotong teng kuburan ditangletne. Jenazah niki sae napa mboten? Loh, umum gak ngono kuwi? Ditakokno apa ora? Sing jawab sapa jan? Malaikat yang nampil elek ya iki. Gak, Pak. Iku urusane mbek tangga, mbek dulur, Pak, mbek sanak.
Positif kuwi. Iku nek sampean jawabe apik ya alhamdulillah. Awake dhewe manggone nang Indonesia, wonge super sungkanan. Dadi mas yo super sobek. Super ruwet nalika jenazah didakek ngarep masjid. Apa kemu jenenge masjid? Masjid Al-Barizi. Jenazah niki sae no mboten. Ya dengan sangat terpaksa sae. Antum syuhada Allah fi ardi, dan itu sudah mampu membuat malaikat getar. Malaikat getar. Lho kok apik ya cara wong-wong. Apik kabeh tulisanmu ning tangane malaikat, tapi tanggamu, dulurmu. Apa maneh sampai naudzubillah wong tuamu gelo mbek awakmu, selesai kowe. Jamin selesai. Inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Karena semua aturan Allah subhanahu wa ta'ala hanya kembali pada dua hal, yakni tauhidillah, mengesahkan Allah, mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala, dan yang kedua adalah bagaimana cara kita bersosial. Bahkan 95% Al-Quran itu semuanya berisi terkait bagaimana cara kita bersosial terhadap sesama, dan juga kisah-kisah masa lalu yang untuk menjadikan kita i'tibar. 5% ini baru hubungannya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah ta'ala itu ghafur, raufur, rahim. Pangeran kuwi mok dosani 70 tahun awakmu tobat pisan tok. Jablas. Menungso tanggamu, dulurmu, awakmu apik peng 70, kowe pisan tok nyalai sampai modar gak lali. Lho, nggih mboten? Kuwi lho masalahe, urusane beda. Pangeran ini pancen moho jembar, nyawang awakmu apik setengah-setengah, rada apik ngono tok ae. Utawa awakmu asline ati golek rokok, ternyata nang kene ana pengajian moro-moro ndodok ngowah-ngowah jane ana apa to iki. Wis ngono keitung apik mungguhe pangeran. Lho. Ngono mungguhe pangeran wis keitung apik, melu ngaji cah iki. Lan wong melu ngaji ora bakal cilaka. Wis melu ngaji arek iki. Padahal asline ora, awakmu golek rokok terus kambek grundel. Nyapa to acara ning tengah dalan nih. Ge opo to iki? Ana apa? Lungguh ning kono wis keitung apik iku pangeran. Nek menungso sedekah iki lho bangun iki, ngewangi iki pirang juta, pirang puluh juta, iku jek ana sing ngrasani, ya ora? Alah kuwi lho nyumbang sakmono mbane ya sempancen pengen dadi DPR wilayah iku. Kira-kira apa maneh wis pengen dadi DPR wilayah terus gak nyumbang. La ilaha illallah. Ya wallahu a'lam lek kuwi aku gak ngerti ceritane kok iso ngono. Kok ya iso wani pengen Mas ngono lho lah iya lek menungso iso memberikan penilaian-penilaian seperti itu. Iku menungso biasa. Pangeran gak. Pangeran polos ae. Wis salah ben pokoke ketok apik ya apik ngono. Wis ben dijarno. Ben. Pangeran jembar, apa meneh Mbah Kanjeng Nabi. Ndelok praupane awake dhewe dadi umate Mbah Kanjeng Nabi. Mbah Kanjeng Nabi nyawang dhewe enake 11 tok. 11 tok. Kabeh nabi nafsi. Kanjeng Nabi gak blas ummati. Kanjeng Nabi. Nyawang awake dhewe mesti 11 to, Pak. Awake dhewe iki wis santri, nyambut gawe gak pate ahli. Belajar nyambut gawe mesti dihapusi. Nasib ngono kok mosok mati terus arep disiksa Kanjeng Nabi mentolo yo gak mungkin lah. Ojo umatku iku masih bentuke kaya ngono yo selawatan teko terus iku. Tapi tilem tapi kan teko. Ngono kan Nabi lho. Loh, santai, tenang ae. Aku yakin Kanjeng Nabi sebesar itu, bahkan lebih besar daripada itu syafaatnya. Tenang ae. Loh, sampean kan gak omong ket mau. Sampean iku masih dosa, sampean aja sampai gak duwe bangunan husnudzon terhadap Allah Subhanahu wa taala lan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenang ae. Malah sampean sing rada akeh dosane iku syafaate langsung Kanjeng Nabi, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku itu diperuntukkan untuk orang-orang yang memiliki dosa besar kepada umatku. Nek mbah yai aman, Pak. Mangkane sampean tapi aja mau gawe alasan ngene. Sampeyan nyapa amen salah, amen keliru wae, amen dosa. Ya ben celuk Kanjeng Nabi sesuk disyafaati ya tutuk gundulmu kuwi. Aku mbiyen tau krungu ana ustaz ngomong, ya kabeh pancen butuh syafaat Kanjeng Nabi, tapi ya aja nemen-nemen nek ngrepoti Kanjeng Nabi lah. Sing duwe sungkan. Kak pikir-pikir bagus. Awakmu aja sampe gak duwe sungkan mek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mau kon kuangelan goleki batuanmu sing nyemopet ning neraka kan ya masyaallah. Yo mampir ngopi ngono tok ae lho ning neraka iku, tapi aja terus jebul ujug nemen.
angel golekane. Lek sampai gak temu wassalam awakmu tenan yakin sampai gak temu tenan. Tapi gak lah, aku optimis gak lah. Kanjeng Nabi wis nyawang awake dhewe, cik gelem ngaji, kambek tangga cik peduli. Lho saestu niku awake dhewe niku. Lho saestu awake dhewe gedhe Pak terus sirane Pak. Awake dhewe gak ngawaki, masih yo sesat model ngene iki, kambek tangga gedhe welase awake dhewe. Ana tangga kangelan, awake dhewe sak mampu-mampune bantu, mesti kuwi. Apa meneh kok sampai ana masjid ngene. Minim lek ana masjid dibangun ade gak bantu isin. Ya ade duwe sih. Jumatan teko ana kotak lewat, gak nyekeki lho isin. Bagus. Ora usah sok-sokan ikhlas. Kuwi kelas berat ikhlas kuwi. Aku gak cocok blas aku. Aku gak cocok blas dari ikhlas-ikhlasan. Saya takoki ketua takmir baru. Nih Romo Kiai Muhammad Timau, aku ya baru ngerti ada ternyata ketua takmir. Iki munggah apa mudun pangkatnya wallahu a'lam. Ya, saya takoki Kiai Gus, sakniki yen kula suwune pirsa. Namun toh niki benjing enten pengembangan masjid misalnya. Kemudian jenengan nyebarne ayo sapa sing pengen bantu iki. Jane kula niku pengen bantu Gus, tapi kula khawatir mboten ikhlas kula khawatir ya kula niku. Ana wong ya Gus, mumpung kula niku panen kula pas sewae nih Gus. Niki kula bantu niki 900 juta. Saiki gak takoki, sampeyan niku seneng ndi gak ikhlas tapi 100 juta mbek ikhlas 10.000. Takmir iki sing gak takoki takmir. Gak ikhlas tapi 100 juta mbek ikhlas 10.000. Marem ndi wis ngono ya. Utawa kira-kira masjid iki cepet dadine cepet endi? Ayo takoki saiki. Mane ikhlas-ikhlasan ya apa-apaan, penting budal. Sampeyan jamaah wae. Gak usah sok-sokan. Aku kula mboten nate jamaah Gus. Kula mangken sekali jamaah malah delok-delokne tiyang dikinten napa. Tenang ae, budal ae. Wong kula takoki wong Gus jenengan cara ngaji ngoten kok. Lho, saestu nih hak nih. 2 minggu yang lalu enten tiyang teng Peloso, Pak. Saestu nih. Jenengan pun kesel nggih. Niki pun terakhir nih, mantune kula mudhun nih. Jadi 2 minggu yang lalu niku enten tiyang teng Peloso. Cek bocah lari nih paling yo kira-kira yo lari nembe kuliah ngoten nembe lulus. Lari kalih. Aku wis curiga iki bocah sowan kok moto ae nyambut jahe. Kuatah pas kuatah ngoten kathah renyang-renyang wali santri kuatah, alumni-alumni iki rati kathah, terus enten lari kalih nison, kula mboten nate paham. Terus kula ngerti, Mas sampeyan sapa? Anu Gus, kula niku rencang saking mriki kuliah teng mriki. Nyapa aku? Anu Gus, kula niku penasaran. Jenengan iki sakjane cara ngaji ngoten ikhlas napa mboten? Pertanyaane ngeri banget. Santri sakmono ewon gak tahu takok ngono mbek aku. Iki takok Pak, bagus sekali pertanyaannya dan di hadapan banyak orang. Jawaban kula pripun? Gak ikhlas. Aku iku ngaji, aku iku matlaah murni mergo aku wedi mbek bapakku. Bapakku iki galak. Dadi lamun tak aku gak nyekel kitab, diajar aku. Wis kuwi motivasiku. Wis tak jawab awakmu. Tapi prakteknya Allah Subhanahu wa taala iku yo gak ngurusi. Saiki tak takoki sampean, lamun toh sampeyan diwajibne Allah Subhanahu wa taala poso, salat, zakat, sampean arep ikhlas gak ikhlas, sampean kudu tetep ngetokno. Dan prakteknya sesuk nalika ning ngarsane Allah taala, kowe mbiyen gak kokon salat kok gak salat nyapa, kowe mbiyen gak kokon zakat kok gak zakat nyapa, kowe mbiyen gak kokon poso gak poso nyapa. Kulo niku mboten saged ikhlas Allah. Kira-kira iku didupak malaikat apa malah dicucup tanganmu? Iya dicucup bun-bunanmu ambek disedot nyawamu, paham ora? Aku ya paham, akhlis wada alla turida bi taati illa taqarruba min ilahika dzil ula, paham aku. Ikhlas adalah segala-galanya, paham. Tapi kabeh butuh pelatihan. Lek batuan aku mbek awakmu ngene iki, Pak. Ora koyo Mbah Romo ya Barizi, ora koyo awake dhewe wis gak usah ikhlas budal. Didhawuhi Gusmu, didhawuhi Gus Khazin ngaji. Wah urusan ikhlas gak ikhlas. Lalu saya ngenteni padangi ati, ikhlasi ati, ayo bocah-bocah nek bar subuh ngaji yo ngapunten kula abot tasian ikhlas niku. Yo ngaji dhewe Ki Khazin. Qalal muallif sing diwacakno dhewe sing dianu dhewe. Lah bocah-bocah bahlul dinteni ikhlase. Wah niki sak ikhlase mawon yo suwi dadine, Gak mari-mari ya langsung Ji, awakmu sakmene Ji. Mangkane golek ketua panitia modele koyo Mbah sapa jenenge? Pak Haji Sueb. Aku ndelok wajahe tok yakin paling mentalan niku.
Bagus iku. Bagus iku. Saya awakmu sakmene. Dadi gak perlu mau takoki, Pak. Sampeyan ikhlas ta sakmene? Lah ki opo, Ki opo? Lah iya ta. Lah iya ta. Mau ana kanca gak tau teko. Ya apa iki aku ya Allah, anakku lara ge. Aku gak duwe duit wayang rumah sakit ya apa iki ya. Beduh. Nyonya iki ana dhuwit 200 iki gawanen wis. Ikhlas ta sampean? Aku sing ngekeki dhuwit gak tarik balik. Ki apa kok ngurusi ikhlasku iku? Pertanyaanmu nyebabi aku gak ikhlas. Lah apa-apaan? Pak Bupati, sampean lapo gak mau dandani dalane? Sik aku gak noto ati supaya ikhlas. Wis entek jabatane dalane gak dadi kamu La ilaha illallah gak iso, Pak. Engko dhisik. Ikhlas iku engko sampean nek bendina jamaah, bendina tertib, bendina jamaah, bendina tertib. Suwi-suwi sampean lali. Bahwa awalnya yo ben ketok lah. Aku kan omahku cedek masjid. Nek disawang tonggo dirasani tonggo, awalnya mergo tonggo. Suwi-suwi wis gak telat, sampean mulai gak nyaman lamun toh gak jamaah. Dan ikhlas tumbuh dari situ. Ini ikhlas amatir dan itu sudah super cukup, Pak. Super cukup kanggo awakmu cukup. Ojo gaya-gayanan. Wah, aku wis pokoke kelasé Mbak Nabi Isa keikhlasanku. La ilaha illallah. Gak budal awakmu, yakin gak budal. Positif kuwi. Wis to, pokoke budal setengah tandang. Gak jaluk muga-muga kabeh santri ini Romo Barizi estu dipun foto kalian Allah Subhanahu wa taala. Dipun buka hati ini pikantuk ilmu sing manfaat barokah paring istiqomah. Penting kuwi, tenan istiqomah awakmu. Gak pokoke ngaji sing tenan lah. Aja sampai gak ngaji. Mergo kowe gak ngaji, kowe demen kiai tapi kowe gak ngaji. Kowe demen kiai tapi tidak didasari dengan keilmuan. Iku bahaya, Pak. Saestu nih. Apa meneh kowe moro-moro demen sapa terus mau anggap wali tapi tidak kamu dasari, tidak kamu sandarkan kepada keilmuan, iku bahaya. Mergo sawang-sawang akhir-akhir iki wong macak dadi wali yo pirang-pirang ya. Sampai kadang-kadang aku yang mikir, aku apa penak dadi wali ya? Gitu. Saya setuju. Aku lagi mikir, kok pantas nih aku dadi wali. Macak wali lho maksudku ya, al mutawalli, edok-edok dadi wali maksudku. Lah kata kok sampean kok ngarani lek kuwi wali piye ceritane? Wah Gus, kula sakniki mboten nate ningali tiyange Jumatan. Lah kok iso ngono kok malah mau hukumi dadi wali? Kan mesti Jumatane teng Mekah. Wong tamune tambah kathah, bocah geblek. Orang nek wong super wali, super kekasih Allah Subhanahu wa taala ngungkuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prakteknya Mbah Kanjeng Nabi gak tahu ninggal jamaah. Gak tahu ninggal jamaah. Wali tenan, kiai tenan. Ya koyo didhawuhne Kiai Muhaimin terkait Mbah Barizi mau. Blas gak tahu ninggal jamaah. Wah aku putrane gak yakin. Yo, mboten Gus iki kan ngomongne mboten yakin kan nggih gak omongne mawon. Insyaallah nggih lah, tapi kan ngomong aku putrane gak yakin. Omongane santri ini maksud ngono lho, Blok. Paham ra Lah tapi lek kiai tenan ngono kuwi, Pak. Oh, kiai kok antik-antikan ya apa-apaanan. Lah jajal Kanjeng Nabi antik ngono ya gak beres, Pak. Gak iso, Pak. Gak enek hubungane. Wah, ana wali kok terus gak ngalim. Wali apa gak ngalim kuwi? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa kaifa ta'budun Allah Subhanahu wa taala wa antum jahilun. Kowe kabeh dikongkon Allah Subhanahu wa taala mek ibadah tok. Diciptakno dititahno supaya ibadah tok. Kowe saiki carane ibadah piye? Tanpa ilmu iku piye carane? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mardudatun la tuqbalu. Apa maneh sing ngaji kuwi? Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Kowe kabeh ngaji tok gua ya gayanan kitabe gua digede gak tau mau amalne siksa wae pangeran wae. Makane aku sesuk takoki pangeran rencana. Kowe biyen koyo ngojah ngaji gak patek ngamal. Nggih rencana kula jawab. Kula ngaji kula mboten sengaja. Saya ini hanya salah lahir. Karena saya ini dilahirkan, ditumbuh kembangkan di tengah-tengah pesantren, di mana saya bangun tidur langsung krungu wong ngaji. Jadi terpaksa iso ngaji. Mosok barang terpaksa dihukumi. Nah, ngono kira-kira. Niku angen-angen kula lho, nggih, angen-angen kula. Angen-angen kula. Tapi mboten, kula niku duwe cekelan ngeten. Minimal ada 10% yang harus kita amalkan. Koyok Pak Basnas mau. Basnas mau sinten Pak namanya Pak? Pak Atok.
wa'mal walau bil usyri kazakah taharus binuril ilmi min dulumat. Minimal 10% apa yang kita ketahui itu harus kita amalkan, kalau tidak gak selamat gue. 10% apa yang kita ketahui harus kita amalkan. Nek ora bahaya santri-santri. Wa alimun bi ilmi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Bahaya. Tapi jenengan harus tetap ngaji supaya kemudian amal panjenengan makbulah indallah subhanahu wa ta'ala. Ngaji, manfaatkan sebaik-baiknya kiai-kiai yang ada. Sakjane pengajian-pengajian ngeten iki asline sing paling salah niku nggih Gusmo. Nggih nuwun sewu kula. Kudune lamun toh kula dadi Gusmo, sing kula aturi niku mboten kiai adoh-adoh. Mboten usah dadak teng Kediri jenengan. Alumni niku sing pun mulai ketok misalnya kayak Samsul kan gak ngowah gak jelas ngono kuwi ya. Lah saestu niku Iin, sapa alumni Pak Bulkin, siapapun itu semuanya dicetak oleh para masyayikh kami, oleh para kiai kami untuk kemudian menyiarkan apa yang beliau pelajari di pondok pesantren dari para masyayikhnya di daerahnya fi hadhil buq'ah al mubarakah Lumajang Raya nih. Aku kudune kaya Gus Mo niku sing diaturi nggih niku. Sul ngaji sesuk oleh bapakku. Ngono kudune kuwi. Kan gak panggah macak dukun e. Ya dukun, tapi kan ya ngajimu kan kudu ngawakmu ki santri ya iso gak ngaji. La ilaha illallah. Padha, ngoten nggih. Semaling penting mugi-mugi Romo Kiai Barizi sak keluarga estu mboten gelo, mugi-mugi ridho. Setuwa amalipun dipun tampi kalian Allah taala dan semua yang kita lakukan mugi-mugi dados jariah beliau. Saestu niku lan nggih muga-muga barokah wae duwe hormat Romo Kiai Barizi, muga-muga kula panjenengan sedaya, putra-putra kula, putra-putra panjenengan sedaya, dzurriyyah kita sedaya estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun dadosaken ahli ilmi, ahli khair, didadosaken tiang-tiang sing purun ngaos, sing purun sae lan mugi-mugi kita sedaya pinaringan husnul khotimah dalam semua hal. Aja mau anggap husnul khotimah iku mek babakan mati, Bang. Semua hal, bupati ku ya kudu kita doakan muga-muga husnul khotimah dalam khidmahnya. Penting kuwi. Awake dhewe kewajibane salah sijine ndongane bupati. Tak estu niku. Terakhir iki bupati lho. Dongakno. Nah aku kan dudu bupati iku. Aku gak kewajiban dongakno. Ayo bupati sampean. Tapi nggih tegati Pak kalih kula Pak. Kula diparingi bakso internasional. Ngono Pak judule. Baksone enak ta Pak? Wah niki Gus bakso internasional nih. Oke, tak nggih enak alhamdulillah. Kula pun di ihsan ngoten niku nggih kula pun marem kula pun. Kula pun bahagia kula pun. Lah nggih lha saestu. Khiyar a'immatikum alladzina yuhibbunakum wa tuhibbunahum wa tusalluna alaihi wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Pemimpin terbaik adalah pemimpin yang kalian cintai dan benar-benar selalu mencintai kalian dan wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim dan tidak pernah kemudian berniat tidak baik akan umatnya, akan rakyatnya. Itu adalah pemimpin terbaik. Kebalikannya nggih sak walike, muga-muga semua pejabat baik mulai songko Pak RT sampai tekan Bupati dan Lumajang muga-muga dipun paringi taufik hidayah inayah kalian Allah Subhanahu wa taala. Pun kalau kita namung niku saged kula aturaken ngapunten ingkang agung akhirul walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.